Halo dulur-dulur kabeh. Piye kabare saiki? Api-api wae to? Saiki aku ning ngene Tlaga Waru lur. Kaya biasane lur, iki saiki bantengane Kebo Ijo Putra Tanjung Budaya. Nah iki mumpung ning kene saiki suasanane terang benderang, enak, yo ora terlalu panas lur. Angin semliwir iki yo. Saiki wayahe mulai Kebo Ijone mulai perform lur. Sampeyan delok iki wis mulai gerak-gerak goyang-goyang lur. Penontonnya lur ning kene lur. Waduh, wah kepo lur. Penonton lur. Nah iki saiki kalangane lur ning ngene yo gedhe. Dadi engko lek wayahe kalapan Kebo Ijone jan wis bebas sarepe nang ndi ngalor ngidul kulon wis full iso kabeh. Ya kaya ngene iki lur. Bantengan Malangan lur. Iki wayahe budaya banteng sing viral ning ngene Malang lur. Dadi kabeh kudu padha ngerti bantengan iku ndik ngene biasa lho. Nah iki lho aja lali tapi ya lur ya lek wayahe nonton bantengan iku ya sampean iso joget iso apa. Tapi aja lali nyawer ya dulur-dulur. Ben padha banteng iki padha gilas ngono lho. Sampeyan iso ning ngarepe banteng ngene ganteng-ganteng kaya ngene iki. Ya ana sing ayu-ayu sampeyan delok ya. Sampeyan aja lali ya. Padha nyawer-nyawer. Ayo lur, ditunggu terus. Ketika sarikin mandung sasa dolanan ingin pulau kawal tas hormat kehormatan bantengan kang dipun aran bantengan Putra Tanjung Budaya Bukti Kelapa Tanjung Singosari. Maupun panjenengan bandolan rasa sak santunipun panjenengan bandolan rasa panjenengan kula bintang lorok satu semiti ingkang wonten motif papat gangsal Tanjung. Ugi cikal bakal betah kalung wonten kusum mriki. Kula nyuwun ijin pangestunipun anggen kula panjenengan kang diaran panjenengan Putra Tanjung Budaya badhe jogedan wonten kusum mriki. Mugi Gusti maringono rahayu slamet kali sope sambi kala. Menika wonten wujud saiki wayahe salam. Ojo minggir lah iku lho. Wayahe kemek sebetane karo bapa iki. Ya, padha mlayu kabeh kalap kabeh ngono lho lur. Ha iki lur. Iki lha apa iki? Asal seselan kaya ngene iki. Loh kan. Lah ana kecepet awas. Lala Mbak Yuji. Ayo ya kalap tapi hati-hati ya rek ya. Padha dulur-dulur kabeh. Nah iku sampean delok iku. Wah, kayak penonton ini pinggir-pinggir iku full. Yes, kok lah iki. Sampean delok dhewe kan kalangane iki. Wombol, nah iku mbayune mlayu-mlayu ngidit kok ngono nguber-nguber delal iki di sana. Awas. Iya, nah kaya ngene iki lho lur. Ya wis padha ngati-ngati kabeh lek wayahe kalap ngene iki padha hati-hati padha jaga dhewe-dhewe. Penonton-penonton ya oleh delok, ya oleh tapi aja gedhe-gedhe ya. Lur, kenapa ya padha jaga-jaga dhewe. Soale lek bantenge klalap ngene iki ya ora ngerti lur. Ya, apa meneh kok sampean mlayu-mlayu ngono diuber piye?
Ya wis, saya padha meneng tapi rada ado jarake, tapi sing iso ketok. Ben sampean-sampean juga padha puas delok kerene banteng sing kalap. Apa meneh iki kebo ijo ya, kebone warna ijo lho, Lur. Ya. Wah, ya sampeyan kok ngono iku pontang-panting. Tapi sampean gak usah bingung lek wayahe nonton ngene padha keringetan panas kok ngene iki ya Lur ya. Sampeyan lek wayahe butuh ngombe, butuh mangan gak usah bado nek kono ku akeh Lur wong bodolan Lur. Jan nek suwe bawantengan iku ya saka ngene gapura pertama sampai akeh Lur sing dodolan Lur sampean pokoke tinggal buat duwe wis sak kabeh wis. Sampeyan arep golek sing ngadri sing pas ono Lur. Sampeyan golek apa? Sampeyan golek jajan. Akeh ndek kono. Wis pokoke. Mulai sosis-sosisan sampai bakso sampai pentol apa cilok-cilok akeh Lur ndek kene Lur. Ngombe ku ya ngono sampe sing mulai panas iku ya teh kopi sing kamen adem-adem ya akeh Lur wis akeh wis kari nawari duwe sampean ya wis sampean tukok tapi aja lali Lur ya rela-rela ngono lho tukok-tukokne iku bantengane ngono ya dan yo pandangan iku padha giras ngene lho apa meneh iki kebo ijo ngono Lur iki nek tlaga waru lho. Ya, lah sama belah kan lo. Ya koyo ngene iki lho belah kan. Wah, sawerempol sik wayahe ngene Lur. Pokoke aja lali lek wae buantengane sangune sing akeh ya. Soale ya padha ngelak kabeh panas kok ngene tapi was iki Lur ya. Ya wis sampean lanjutno Lur, aku tak pindah posisi sik. Iki piye Lur wis puas Lur sampean delok kalapane kebo ijo kaya ngene iki sing mlayu kanan kiri. Wah iki waduh wong ayu iki nang ndi iki. Lah kaya ngene iku lho. Pokoke nek wis kalap ya wis ngene. Tapi tak harapno kabeh dulur-dulur iki puas delok ngene. Wayahe bantengane kebo ijo Putra Tanjung Budaya iki lho. Ning ngene Tlaga Waru ya Lur ya. Wah, muga-muga iki dulur-dulur kabeh padha sehat walafiat ya Lur ya. Monggo ketemu meneh Lur ya di lain kesempatan, lain suasana ngono Lur. Muga-muga budaya bantengan Malangan iki terus lestari Lur. Ya, soalnya iki ya budaya tradisional Lur. Sing kudu dijaga. Iki anune leluhur Lur ya. Sampeyan jaga ben berkembang, ben ngerti kabeh padha anak cucune kene ya Lur ya. Ya wis Lur ya. Aku tak minggir sik. Ben sampeyan kabeh puas delok
kalapane Kebo Ijo Putra Tanjung Budaya di Tlogowaru iki. Aku tak golek posisi lain ben mengko videonya tambah apik ngono lho, golek lokasi-lokasi enak. Oke lor ya. Salam budaya. Rahayu, rahayu, rahayu.